Upane suarane ya wis biasa. Tapi kena daya pangaribawa kuwi mau iya ta wis ditukul laku njupuk karo suarane Kanjeng Nabi Daud nang kono sing padha mirengke ku ya wis para bidadari. Ya bener ngelmu iku kone kanthi laku lan kudu diguruke. Ning lek sing jeneng iki le awakmu iso ya ta marai si A oleh marai si B oleh. Terus lek diwalik berarti lek wis ngene iki kan ibaratnya padha karo catetan nang buku. Ya iso ae. Sebab apa? Mulane iku perlu dicoba dilakoni yen pengen dibuktikan. Awakmu arep tak wenehi pengertian utawa pengalaman, wimbuh pengalaman. Ning Pakde ora kudu kepengin awakmu kudu gunakne ora. Iki mung carane nggih kok kena nggo nambah wawasanmu. Nggih, mungkin damel derek nggih kenging tambah pengalaman Pak. Ngono. Lah iki ning bab anu le. Pengasihan ning kanggo nguatke lan ngapike swara. Umpamane kaya sing tukang nembang utawa adan sing wong sok kerep ngetokke swara akeh. Wonten pengasihane ngoten niku. Ya iya, kena nggo nguatke ya iso nggih ngapikne ning kono. Nah, pripun Pak? Ngene. Jopone ya ta utawa mantrane Bismillahirrahmanirrahim. Uluk-uluk Jawa si Kartika. Si perkutut sira aja nyucuk swaraku enak nyucuk madune tawon. Ya. Nabi Daud swaraku widodari sing padha krungu aja meneh saiki ora asiya marang aku nalika aku isih banyu putih wong sabana padha asih marang swaraku asih saking kersaning Allah. Iku mantrane. Ya. Lah, terus lakune gampang le, kepenak. Laku niku tirakat nggih. Tirakate poso lepas sedina sewengi. Tok. Nggih. Njur yen wis rampung dislameti jajan pasar karo nganggo kembang telon dikum ana gelas mengko yen wis rampung lan njupke slametan lan ngajatke njur kembange telon diunjuk karo sing lakone mau ngono iku. Nggih, nglepas niku kula tekanken malih Pak Adi mungkin lek rencang-rencang dereng ngertos dadi mboten maem, mboten mimi, mboten tilem nggih Pak Adi. Pas niku sedina sewengi. Jajan pasar contone selamatan. Wis pokoke to wis napa cenil ngoten niku to Pak Adi. Iya ya wis jajan pasar sak onone ya cenil gethuk sak piturute ya apa pokoke minimal napa Pak Adi ngoten niku lek jajan pasar. Maksudnya kedah cenil mawon angsal napa ora ya sak wernane le. Tegese sak wernane ya paling ora apa warna 5 apa warna 10. Ngono. Ya sing rehne kuwi mengko ora wurung ya diundangke
kanca utawa sanak sedulur dadi ya dikira ae sing mungkin pantes didum karo ditambahi bujeng kuat. Ayo jeneng abang jeneng Sengkala kuwi pasti. Nggih, selamat. Lah iku temen le wong jenenge keapuane. Oh iya Kanjeng Nabi Dawud ceritane lek nyuwara was luar biasa. Mulane inggo wiwit jaman semono nganti tekan saiki wong iku padha ngalap daya perbawane Kanjeng Nabi Dawud yen wong tukang adol swara. Apa iku penyanyi? Ngono iku apa tukang apa jenenge kirok sinden ngoten. Iya ya sinden ya dalang pokoke sing wong apa iku kulino nggunakake swara adol swara. Iku ya ngono lah mbok paribasane suarane biasa-biasa ae. Niki sing badhe kula tanglet. Terus pundi Pak? Opane suarane ya wis biasa. Tapi kena daya pangaribawa kuwi mau iya ta wis ditukul laku njupuk karo suarane Kanjeng Nabi Dawud nang kono sing padha mirengke ku ya wis para bidadari. Iku wonten bidadari-bidadari ngoten ya nganti teko paribasane widodari sing nganti padha krungu. Kanjeng Nabi Dawud ceritane lek adan wah sampai teko suarane iku lek cara tembunge bocah saiki piye yo menggaung. Iso ngebake blat papat krungu kabeh tur enak. Ya ta. Lah senajan nang kono lek nyuwara biasa lirih ning yo apa iku panggah kepenak. Ketok katone lirih ning dirungokke saka kaduan ya enak ya kepenak. Ning semaken ngoten ya. Wong jenenge ya kuwi mau pengasihan utawa lek ngarani kuwi ilmu gurah le. Gurah. Dadi yo kuat suarane ora gampang serak yo apik. Ngono kuwi. Iki kata-kata Ade. Niki kedah di ngarani ngoten niku dices. Apa kan pun tirakat pun selamatan. Dadi pun gadah niki Ade, pun gadah kula pengasihan swara niku. Mengkira mboten di ces malih napa ical napa iya le ibarate gaman ya terus ketul to yen ora diasah luwih-luwih yen arep kanggo. Nah niki arep kanggo terus ya ditirakati ben saya apik sak temene ya to. Lene rakati kuwi ya mung setahun sepisan. Pendak Sura namung luwih hebat. Kuwi lek pendak arep kanggo kuwi ditirakati wis saya cara gaman ladhepe pitung penyukur. Misalnya ngeten Ade. Kula penyanyi misal pun gadah niku. Nah, kula mbenjing niku badhe nyanyi teng mriku. Nah, niki carane dos pundi Pak De ben ngecese ini Pak De. Ya wis padha karo nalika wiwitan kuwi le ya ditirakati sedina sewengi senajan to ora dislameti. Ning lek sing setahun sepisan ya ta Pendak Sura iku wajib dislameti namung sing jeneng kembang telon kudu ngono kudu diombe. Ini berarti perumpamaane pripun Pak De misal tiang nembang niku dirungokne ngoten. Wah ya wis kuwi to pokoke sarwa enak, sarwa nyenengke, sarwa indah lah pokoke wis ndak kuciwa. Dadi tumrape sing ngrungokne terbayang-bayang ngoten lho mboten Pak De. Iya apa sampai upamane kowe kae sak temene nuwun sewu wonge ora begitu ndayani. Nggih, ya to. Cara wong lanang ya ora begitu ganteng, cara wong bocah putri ya ora begitu ayu ning suarane
Aku lek ra krungu suarane si Ar masa urung marem. Wong jeneng ya lek ngarani wong tuwa biyen ya apa-apa iku yen ora lomba, dadi ora dilomba. Apa niku ngono diarani ora lomba ki ora wajar. Ngono lho, pancen tinuku aku tinuku tirakat. Ngono kuwi. Niku misal ngeten Pak De, kasusnya ngeten niki kula pertanyaan acak nih. Iya, ora apa-apa. Misale tiyang pengen gadah pengasihan niku awak De. Pun tirakat, pun slameti, pun gadah. Tapi niki Pak De, tiyange niku kasarane mboten sae teng kehidupan. Mungkin kerja tukang ya bapake wong duwe perilaku ndak tepak lah leres. Ngoten niku terus pundi Pak De misal. Tetep panggah diparingi kasile. Sebab apa? Ya kuwi pangeran iku maha murah, maha welas, maha asih. Apapun dibolehkan. Lah, rehne diarani kabeh mau ngunduh wong panggawe. Perkara lagu sing ala resikune kan kono. Sing gawa. Ya ta. Ning sing jeneng permintaan kaya ya kuwi suarane amrih apik kuwi tetep panggah iso wae mergo dituku. Sapa sing tuku kan mesti didoli, sapa sing nyuwun mesti diparingi. Walaupun itu istilahnya. Nah iya ta, lah saiki upamane contoh. Saiki wong sing tukang maling. Ya ta, wong tukang maling. Lek biyen sing okah-okah upamane duwe ilmu kekebalan, ya ta, mongko maling. Ning ilmune yo kena digunakne. Ngono kuwi lho mongko maling. Lah, apa to kok kaya ngono? Ya kuwi lho. Diarani maha welas maha asih. Lah, sipate Gusti Allah maha murah, maha welas, maha asih, Rahman Rahim, ya ta. Namun wong kan punya diberi apa? Akal dan pikiran. Ya ta. Mulane lek ngono kuwi ala. Lek kok nyanyi oleh, tapi resikone ya besok tanpa nono. Ngono kuwi. Masih kudendane. Lah. Tapi lek niki aman nggih Pak De, maksudnya mboten wonten risiko. Mungkin lek damel niki mungkin istilahnya kasarane mungkin pecair rada angel kan buat sampai ngoten niku aman. Ora. Nggih. Ora. Nggih. Berarti apa Pak De? Berarti misal lek apa Pak Dalang. Kebanyakan iya le, ya mbok sing ditukne kuwi montrone piye ning sing kebanyakan ilmu gurah kuwi mesti on duwe. Apa kuwi ya istilahe njaluk bentuk jamu nyang wong tuwa sekaligus kangge saknyangan tok apa ngenyangi dhewe ngono iku. Lek ngoten niku kedak digurane napa mboten Pak De? Misal kan niki wonten keterangan saking Pak De ngeten pun niki Pak De nggih pun diparingi japa, tirakat, kalih slametan dan lain sebagainya. Niku misal kula nul nggih Pak De, kula mboten pengen berguru misal. Kula pengen ngecakne niki. Kula pengen ngecakne niki pengen jajal cetas. Iya. Kenging Pak De. Nah, iki ngene. Tak wiwiti balik jaman biyen meneh. Nggih, monggo. Aku nate takon Mbah. Nggih. Napa lek bab ngoten-ngoten niku upamane kula pengen duwe terus meguru teng panjenengan, Mbah. Ya ora kudu ngono. Tegese ya bener ngelmu iku kene kanthi laku lan kudu diguruke. Ning lek sing jeneng iki le awakmu iso ya ta marai si A oleh, marai si B oleh. Terus lek diwalik berarti lek wis ngene iki kan ibaratnya padha karo catetan nang buku. Kuwi ya iso ae. Sebab apa? Mulane iku perlu dicoba dilakoni yen pengen dibuktikan. Ngono lho. Nah, niki mungkin lek rencana-rencana pengen membuktikan
Iya. Monggo. Ya iku soalé ngelmu iku kelakone kanthi laku, angger lakune dituku mungkin ya iso. Soalé upane kok gurukne ya to awakmu guru nyang bab iki mau ilmu kuwi. Ning ora kok lakoni. Kendak dadi. Ha iya to ora kok lakoni, ora kok tuku. Walikane ngono kuwi. Mergo ya kuwi ngelmu kelakone kanthi laku ya kudu dilakoni. Kuncine nang kono kuwi sebab sekabeh ilmu ya to kuwi ya ana sing kudu digurukake, ana sing cukup ngene iki njur dilakoni. Ngono iku. Ilmu kan lakone kan laku. Tapi lek misal maos jopone mawon nih, waduh mboten wonten lakune. Lah ya kuwi ora dadi etung. Jare diwaos mawon, diucap mawon tapi mboten ditindakake. Lah ya umpamane saiki awakmu ya to nyang pasar golek arit. Arit. Lah teko ngomah langsung kok bocak-bacokne tedas pisan pindho. Engko to sesuk gobal gabul. Ngono iku. Nggih, gambarane ngoten niku. Ngono kuwi. Nah, mungkin dari beberapa teman-teman atau sederek-derek sing wonten profesi mungkin Pakde penyanyi. Tukang nembang. Heeh, pokoke sing wong ahli ngetokne swara akeh pokoke gampangane ya kuwi lek ngarani wong biyen tukang ngadol swara. Ku halal-halal mawon. Lah mulane kat soalé Pakde. Yaiku apa to kok Pakde ngrembug nganti sak lakune, sak montorane, sak slametane ya wong jenenge kebisan diketokke tular anak sedulur kan kena wae. Jadi hidup kita itu kalau bisa berguna untuk sesama. Tetap ada Pakde. Napa niku? Moto beberapa orang. Urip iku urip Pakde. Hidup itu harus bisa menghidupi orang lain. Ngono kuwi. Sing lek wonten gadah pengetahuan masih kedhi ngoten nggih. Dibagi-bagi ngeten ya. Memang misine kita nggih ngoten. Toh kita ndak ada unsur pemaksaan. Kayak ngene mau kabeh mau ya mbok menawa tegese sanak sedulur pengen lan nglakoni monggo tapi balik maneh tidak ada tekanan dan keharusan. Nah, mungkin ada beberapa teman-teman yang nggak percaya. Wah, aku nggak percaya. Silahkan dibuktikan sendiri. Nanti kalau sudah silahkan komen. Tapi harus dengan niku apa deh aturan-aturan yang sudah dijelaskan tadi. Jopone bener, selamatane nggih bener, dengan alur yang benar. Mungkin monggo sing pun jajal komen mawon. Iya. Kalih video ini di-subscribe. Mungkin ke pojokan video biasanya wonten tombol subscribe di-subscribe riyen supados kita lebih semangat Pak. Nguri budaya niki Pak. Ambel maringi istilah info-info. Atus ngaten iki. Ngono kuwi ngene ya. Ya sawetara ngono dhisik ya Pak D tak jeruput dhisik. Siap nggih. Ora sempat malih nih. Matur nuwun iki Pak D. Ya,